Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo aku Rak Yose Lupi. Iki Pak Bo rek. Kene Pak Bo. Pak Bo iki masih bapakku almarhum. Ayo mlebu. Ayo. Lewat buritan. Ndak padang. Oh. Megah mrene ado. Kakak le. Nanti bindo. Mari adus. Nanti. Mari adus, si adus paling. Aduh ke. Lah iku eh. Mbah cek. Tunggu bindo. Ndak iku. Mari adus. Mbah Bo. Kadere awak aku. Kumpul. Buat apa lah nang sini? Saya aku namburitan. Ayo. Wong tuwek rek, wong tuwek kari sitok iku sing lanang. Iki tadi ceritanya aku tini menduduhkan sampean kabeh iku rek apa jenenge? Blueberry sing tak tandur sabeni. Iki wis berbuah. Wis ayo didelok bareng-bareng. Berbuah lebat. Aja lali sadurunge delok. Di like, komen, karo subscribe terus bagian nang kanca-kancamu nang dulur-dulure sampean kabeh ya. Muga-muga video iki bermanfaat. Wis, selamat mendelok. Lah, iku rek berbuah lebat. Aku ndak nggawa wadah iki ya Allah. Ngon sampe roto-roto iku rek. Wis saiki kita jupuki. Sak durunge jupuki rek, iki petik-petikku kandang-kandang. Kandang petik. Iki pian kandang wis sak sulap dadi kebon. Wah. Ning kono ana apa jenenge tabungane pempes, tabungane cinta. Lah iki wis ayo saiki browet dhisik. Iki lawangi. Iki tak tutup ngene sakne pitike ora mlebu. Tanduran jagunge ku akeh dipangan apa jenenge rek? Dipangani pitik. Saiki kok kurang dhuwur iki. Lah iki kate panen. Buah blueberry. Bismillahirrahmanirrahim. Iki panen pertama kali rek. Nah, sampai roto-roto. Mambu telek pitik. Ciri-ciri ini kena angin habis matang kurek dicekel ngono tok wis roto. Ayo iki. Iki nek notak wis roto, wis gogrok. Wis alum. Orek terlalu abang beranang. Oke. Iki wis oleh rek oleh apa jenenge blueberry ini. Iki tege thumbnail apik iki rek. Panen buah blueberry. Iki blueberry iki rasane kecut. Iki aku nandur kecalingan barang atau raspberry. Raspberry popo ngono jenenge. Pokoke jenenge iku berry-berry. Itu penyakit beri-beri ya rek ya maksudku ya no beri ini ngono lah
iki nek dipangan langsung ku rasane kuwecut iki. Engko diumbah dhisik, mari diumbah baru dilebokno kulkas cek nek seger meneh ngono lho iki. Kadang tak godhokno gula baru tak lebokno ning gulane sampai rada asat ngono kan. Nek digenekno iso dadi kaya permen ngono lho rek. Iku enak. Rasane ku legi-legi kecut. Ya wis langsung melebu nang omahe. Lah iki rek blueberry ini wis tak wadahi. Insyaallah paling diumbah tok terus dilebokno kulkas baru dipangan biasa utawa digawe manisan ngono. Nah, iki kan saiki wis diseperek kari iki. Umbah ae. Iya banyune mati, Deng. Nah, iki diumbah ning jeding. Mek ngumbah di opo-opo ngono tok ae. Iki lagi nadai banyu rek karena PT mati ndak iso munggah, dadi mek sak menit tok kuwate munggah. Iki ndak, tapi wis tak umbali mrene dadi iki tak iseni pisan kena hiatus. Iki digawe cadangan. Saya berair rosak ini. Oke, kita satu serak cari telepon nonang kulkas. Alhamdulillah saya kiri listrik tidak mati rek tadi. Kaya panganan-panganan itu awet telepon nonang kulkas. Unulu. Lagi wajai sholat asar, tadi aku di sholat dhisik. Matur nuwun ya rek ya, wis gelem nonton vlogku, vlog keseharianku. Iki katene atus dhisik. Aja lali like, comment, subscribe. Ya wis pangeran pamit undur diri. Aku Yesilope. Love banget.